Assalamualaikum. Halo. Halo, halo, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Engkang kula muliakan para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Majelis Tahrim Rodotul Thalibin Al-Mutawatti'in ingkang mugi-mugi tansah dateng lindunganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Thumma ila hadrati musannif hadzal kitab Syekh Muhammad Al-Ghazali wa Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekhi Giyadi Muhammad wa Giyadi Asrar Muhammad. Syekhulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lajengaken pengaosan kitab Bidayatul Hidayah karangan Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amatana bi asrarihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Amin. Adabun naumi utawi tata kramane turu, utawi iki kubab nerangake tata kramane turu. Sing arane turu tokbe diatur teng Islam. Tata carane sing menurut Islam kepripun diatur wonten kitab. Fa idza aratta mongko ing dalem nalikane karep sapa sira, kepengin sapa sira anauma ing turu, fabesut mongko beberono sapa sira firasaka ing lemeke sira mustaqbilal kiblati hale madhep kiblat. Jikalau kalian semua orang-orang Islam pengen tidur, maka yang pertama dilakukan, gelarlah lemekmu, gelarlah kasurmu supaya bisa menghadap kiblat. Maksudnya menghadap kiblat pun berarti engkau sing bisa memungkinkan kita tidur miring untuk menghadap kiblat. Itu maksudnya gelar lemek menghadap kiblat. Ada majid. Nggih, atas majid. Enggak saya banglor. Nggih, banglor ndi berarti? Oh nggih. Ya kayaknya ngubur mak omak. Enden nggih, berarti ini kita tengandap. Lambung tengene tengandap. Wanam lan turu sapa sira ala yaminika ing atase sisi tengene sira. Kama kaya barang yarji'u, kama kaya barang yuja'u den turuake apa almayitu mayit filah dihi ing dalem luang liang landake mayit. Setelah semek dihadapkan ke kiblat, kemudian tidurlah kamu dalam posisi sisi kanan di bawah. Berarti tidurnya yang miring kayak mayit. Madhepe menika berarti sirahnya teng mriku madhep kiblat. Persis mayit. Bisane sih karena anan nauma setuhune turu iku mislul mauti kaya dene mati. Sing arane turu niku sing wingi pun dijelasna bahwa yang namanya tidur adalah adike
mati. Dulure Mati. An-naumu akhul mauti. Ing teng mriki an-naumu mislul mauti. Jadi dalam posisi pun sama dengan posisi orang yang sudah meninggal, posisi orang mati. Wal yaqadhatu lan utawi melek atau tangi iku mislul ba'si kaya dene wong dibangkitkan engko teng yaumul ba'as. Wong mati engko pas hari kiamat dibangkitkan malih dikumpulkan teng padang mahsyar niku namanya yaumul ba'as, hari kebangkitan setelah hari kiamat. Niku mirip kaya wong tangi turu. Jadi wong tangi turu niku ibarat kaya tangi engko dibangkitkan teng yaumul ba'as. Wala Allah lan menawa sapa Allahu Gusti Allah taala iku yakbidu nyabut sapa Allah ruhaka ing ruhe sira fi lailatika ing dalem waktu bengine sira fakun mongko ana sapa sira iku musta'id dan wong kang cawis-cawis wong kang siap-siap cancut tali wondo liliqaihi marang ketemune Rob bi antana maklewan yen tah turu sapa sira ala taharatin ing atase keadaan suci. Dan iki bahwa yang namanya tidur niku mislul mauti kaya dene wong mati. Posisine pun seperti orang mati. Jadi kalau Allah itu akan menyabut ruh kita ketika kita sedang tidur, jebulane turu pas niku ora tangi-tangi mali, malahan tangine jebulane engko nang kuburan, tangine engko pas kiamat dibangkitna. Nah, maka kita harus sudah musta'id, harus sudah siap-siap mulai dari sebelum tidur siap-siap bahwa jikalau Allah akan menyabut nyawa kita. Napa persiapane? Sing pertama ketika tidur diharapkan dalam keadaan suci. Jadi sebelum maring kamar mending sederenge mlebet maring kamar mandi rumiyin kangge ngambil air wudu, suci hadas kecil dan hadas besar kalau punya hadas besar. Wa antakuna lan yentah ono apa wasiyatu kawasiyate sira iku maktubatan ditulis tahta wisadatika ing dalem sak sore bantale sira. Nah, sing kaping kali persiapane nopo? Gengken nulis wasiat ditulis teng diteken teng ngisore bantale panjenengan sami. Contoh umpamane nulis wasiat, bojoku umpamane aku mati aja nikah maning yo. Umpamane diteken teng ngisore bantal. Ning ora wasiat maring sinten kangge anak-anake. kertas sing akeh ya. Oh, kertas. Ya cawis-cawis persiapan barangkali nanti kita dicabut tidak sempat memberikan wasiat kepada keluarga kita, sudah ada tulisan wasiat ini. Watanamu lan turu sapa sira taiban hale wong kang taubat minadzunubi saking pira-pira dosa mustaghfiron hale nyuwun ampura. Yang ketiga, persiapan ketika tidur barangkali nanti di tengah jalan dicabut oleh Allah, yaitu gengken tidur dalam keadaan taubat. Dari sederenge turu ngangen-ngangen. Ya Allah, dina iki aku awit esuk lakukna dosa nopo diteliti siji-siji. Kemudian diistighfari, jaluk ampura marang Gusti Allah. Waalaikumsalam. Jaluk ampura marang Gusti Allah. Jadi ketika nanti ternyata diambil oleh Allah ruhnya, kemudian berarti meninggal,
sudah dalam keadaan orang yang bertaubat. Loh. Tur aziman hale wong kang nejo ala Allah ta'uda niku apa? Tabok. Sana Halo. Wis meneh. Aziman hale wong kang neja ala Allah ta'uda ingin ta ora baleni sapa sira ila maksiatin marang maksiat. Tidak hanya taib taubat meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi juga punya azam, neja, punya kepengenan tidak kembali lagi nanti ketika ternyata bisa bangun kembali tidak melakukan maksiat lagi. Jadi wis wonten niat sederenge turu wis ya Allah aku lagi esuk dosa kaya niki njaluk ampura ya Allah. Aku neja umpamane engkau ditangekna malih ora pengen ngelakukna maksiat-maksiat yang lain. Wis ana neja, wis ana azam, wis ana kepengenan. Walaupun nanti ternyata besoknya tangi dan ternyata melakukan maksiat naudzubillah. Tapi ada beniku wis ana kepengenan neja azam bahwa tidak akan melakukan maksiat lagi. Jadi kalau ternyata nanti dicabut di tengah jalan, ya wis oleh niat niku. Wis oleh anak azam bahwa tidak mau melakukan maksiat, berarti wis dianggap taubatan nasuha. Darani nasuha. Wa azam lan neja sapa sira alal khairi ing atase kebagusan. Selain neja atau mempunyai azam kepengenan tidak mau melakukan maksiat lagi, juga neja kepengenan bahwa nanti ketika bisa bangun lagi saya akan melakukan kebaikan. Terus oleh pahala niat. Umpamanya ternyata di tengah jalan dicabut ruhe. Li jami'il muslimina marang wong sekabehane wong Islam kabeh. In ba'atha lamun nangiake ka ing sira sapa Allahu Gusti Allah taala tadakkar mangka elinga sapa sira anaka setuhune sira iku satu jauh bakal den turukaken billah di ing dalem luang landak kadzalika hale kaya mungkonon mazkur wahidan hale dewekan faridan tur ijen laisa oranana iku ma'aka bareng sertane sira apa illa amaluka angin amale sira wala tujza lan ora den wales sapa sira illa bisa ika angin kelawan usahane sira wala tastajlib in ba'atakallah. Dan kalaupun kalian nanti dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ingatlah bahwa kalian niku akan ditidurkan lagi nanti ketika meninggal di mana filah di luang landak. Baik niku modele sing moni dilebetna napa namine? Peti insane sing lebet lemah paling pojok kan wonten dua cara. Nang tengah karo pinggir. Nggih, nang tengah kali teng pinggir. Baik niku yang di pinggir maupun yang di tengah. Niku kan tetep madhep kiblat. Mongko kon kalian semua bapak kali ibu badhe ditiduraken teng kados niku filahdi. Wahidan faridan dewean laka sing ngancani yang menemani hanyalah amalmu, amal kalian semua. Kalau kalian memiliki amal ibadah yang banyak, maka
Berbahagialah karena akan mendapatkan teman-teman yang banyak berupa amal. Sebaliknya, kalau kalian Bapak Ibu sedoyo amalnya sekedik bahkan tidak ada amal kebaikannya, naudzubillah, maka tidak ada teman yang akan menemani kalian ketika menunggu sampai hari kebangkitan, yaitu di kuburan di kuburan. Wala tujza, dan kalian tidak akan dibalas oleh Allah kecuali menurut usaha kalian, menurut amal ibadah kalian. Allah niku mboten bakal bales dengan kebaikan kalau kalian nggak melakukan kebaikan. Nah niku dieling-eling sederenge bubuk, sederenge sare, sederenge tilem, kengken ngeling-eling kados niku. Endah yo miki sebagai orang yang tobat, endah wis siap-siap barangkali ketika tidurnya nanti tidak dibangunkan lagi besoknya, tapi malahan nanti dibangunkan, ternyata bangun-bangun sudah yaumul ba'ats, hari kiamat. Seperti itu. Wala tastajlib, lan ojo amrih narik-narik kasapa sira annauma ing turu, takallufan kelawan merdi-merdi bitam didil farosi, kelawan nyiapaken kasur alwati ati kang empuk. Nggih, dari Imam Ghazali, janganlah kamu mencari ketika tidur kasure, firose, kasur sing empuk, spring bed. Malahan kok lali turu. Jadi bahkan ketika di pondok niku sering dimaturi bahwa umpamane turu aja goleti sing enak, enda bisa tangi, enda bisa orang nyaman turu, enda bisa tangi. Enda rusak korok. Ya pokoknya malahan mencari kasurnya jangan kasur yang empuk. Fa innan nauma bisa nasi karena setuhune turu iku taktilun prei lil hayati marang urip. Sing arane turu niku libur dari hidup. Ya wis jadi orang beraktivitas. Illa idza kanat, kecuali ing dalem nalikane ana apa yakzotuka meleke sira iku wibalan elek alaika ing atase sira. Panaumuka maka utawi turuwe sira iku salamatun nyelametaken lidinika maring agamane sira. Jadi sing arane turu niku at-ta'til lil hayah, libur saking urip, istirahat niku arane turu. Illa idza kanat yakdotuka wibalan, kecuali jika ketika kamu bangun malahan melakukan perbuatan yang alak, perbuatan yang jelek, wibalan. Fanaumuka salamatun lidinika, maka tidurmu itu termasuk salamatun lidinika, ibadah yang mana akan menyelamatkan agamamu. Nah, jadi tidur luwih apik daripada tangine meleke, umpamane meleke melakukan berbagai dosa, berbagai kemaksiatan, ngibahi uwong, ledeki uwong, nyebar-nyebar hoak, itu luwih apik turu daripada meleke nglakokaken kados niku. Wa lam lan ngawur ana sapa sira annal laila wan nahara, setuhune sewengi satu hari satu malam iku arba'u wa isruna padlikur apane saatan jame. Jare Imam Ghazali, para dulur elingo weruhana sapa sira bahwa satu hari satu malam itu ada berapa jam? 24 jam. Fala yakun yaumuka billaili wan nahari, fala yakun maka ora ono apa naumuka turune sira billaili ing dalem waktu bengi, wan nahari lan waktu awan iku aksaro min samani saatin, luwi akeh tinimbang 8 jam. Janganlah tidurmu satu hari satu malam itu lebih dari 8 jam. Berarti maksimal 8 jam. Satu hari satu malam, umpamane malame 4 jam. Terus esuke
3 jam setengah, awane setengah jam kan 8 jam. Pokok maksimal 8 jam. Batu hurung jam. Batu hurung. Layak fika maka cukup ka ing sira in ista lamun urip sapa sira masalan umpamane sitina ing suwidak apane sanatan saune antudoyi'a ing yen tah nyanyiaken sapa sira minha saking 60 tahun isrina ing 20 apane sanatan taune wa huwa utawi isrina sana iku sulusu umrika sepertelune umure siro. Andaikan kamu diberi umur 60 tahun, 60 tahun, terus digunakan 8 jam untuk tidur setiap harinya, maka berarti 20 tahun itu kalian digunakan untuk tidur. Kan 8 jam kan berarti sepertiga dari 24 jam. Otomatis kalau digabungkan menapa 8 jam itu sepertigane atau ya digabungkan berarti ya 20 tahun lah. 20 tahun itu sepertiga dari 60 tahun. Berarti sepertiga umurmu disia-siakan digunakan untuk tidur. Tengriki umpamanya niatnya duduk ibadah. Dan disia-siakan untuk tidur. Sepertiga umurmu belum dihitung gue ngobrole, belum dihitung gue HP-ane, belum dihitung gue yang lain-lainnya. Yuk, cuman piratok ibadah ini kan berarti. Ya niku akeh dolane. Enggak kedolane. Niku dari Imam Ghazali kan nah, bahwa ketika kalian tidur 8 jam saja berarti sepertiga umurmu digunakan untuk tidur. Nah, itu berarti memberitahukan bahwa memang tidur di kadangkala penting, tapi kadangkala juga termasuk sia-sia. Kalau memang tidak ada keniatan tertentu. Wa ait lan nyawis-nyawisana sapa sira ing dan naumi ing dalem nalikane turu siwakaka ing siwakane sira wa tahuraka lan tempat suci atau peralatan sesucine sira. Ketika kamu mau tidur, maka siapkanlah siwakmu dan siapkanlah alat-alat untuk kamu bersesuci. Bisa nih, nanti ketika bangun, jadi orang usah goleti di siwaknya kan kemarin bahwa ketika bangun tidur disunahkan siwakan, kemudian sesuci berupa wudhu dan sebagainya kan. Nah niku jadi menyiapkannya niku sebelum tidur, sehingga wong-wong tua zaman pengen pamane pengen sekolah, esuke pengen sekolah wis disiapna sederenge turu jadwale. Pelajarane atau dan sebagainya, tas-tasnya, buku-bukunya wis disiapna sederenge tidur. Nah niku salah satu bentuk persiapan ketika bangun wis ora kedangdapan bikinin. Dan niku wasiat atau instruksi nasihat dari Imam Al-Ghazali. Kan persiapan alat-alat kangge sesuci. Wa'zam lan nejaa sapa sira ala qiyamil laili ing atase tangi bengi au alal qiyami atawa ing atase tangi qabla subhi ing dalem sedurunge subuh. Maka sebelum tidur pun kalian harus punya azam. Ya Allah, bangunkan saya di waktu yang engkau sukai, yaitu sepertiga malam terakhir. Ya minta untuk dibangunkan malam dan bisa bangun sebelum sholat subuh. Karena apa? Farokatan, maka utawi 2 rakaat fi jawfil laili ing dalem tengah bengi iku kanzun dadi brankas min kunuzil barri saking pira-pira brankase kebaikan. Pas taksir mongko ngakehana sapa sira min kunuzika saking pira-pira brankase sira liyaumin kanggo dina liyaumi fakrika kanggo dina butuhe sira atau fakire sira. Wong mati niku fakir, bisane fakir karena tidak punya, kalau tidak ada amal. Wong mati niku fakir karena tidak membawa harta apa-apa. Bahkan untuk emas pun di syariat Islam ketika mau dikubur kudu dicopot.
Wis ngumpulna harta ning dunia akeh banting tulang pun tidak akan dibawa mati. Tidak akan dibawa ke luang lahat, ke liang lahat. Jadi wis wong mati niku fakir. Sing gawe sugih hanya amale tok. Sing gawe sugih hanya amal ibadah ketika di dunia. Jadi maka perbanyaklah beramal, perbanyaklah melakukan kesolehan-kesolehan amal ibadah. Karena nanti salah satu yaitu sholat subuh, sholat qobliyah subuh atau tengriki faraqatani maksudnya napa nggih? Mboten dijelasna apakah ini tahajud, apakah witir, apakah cuman 2 rakaat di tengah malam lah. Ar-raqatani fi jawfil laili itu sebagai kanzun min kunuz. Dengan melakukan 2 rakaat tengah malam, bapak-bapak ibu semua akan mendapatkan satu berangkas kebaikan. Jadi banyak sholat malam, maka banyak berangkas-berangkas kebaikan yang nanti akan menemani teman bapak-bapak ibu semua di kuburan yang mana tidak ada teman satupun kecuali amal kalian, amal bapak ibu sedoyo. Niku dari Al-Imam Al-Ghazali. Wakul falan tauni mangka ora semugi sapa sira angka saking sira kunuzad dunya ing berangkas-berangkas dunia ida mata ing dalam nalikane mati sapa sira ida mutta ing dalam nalikane mati sapa sira tidak butuh dengan harta dunia jika kalian sudah mati wis ditinggal seake apapun sugihe sehebat apapun pirang-pirang kebune, pirang-pirang umahe, mati ya wis ora nggawa harta. Mesin jahit ora digawat ya. Mesin jahit mboten dibakto. Mobil, motor ya mboten dibakto. Wa kulan ngucapa sapa sira ing naumika ing dalem sandinge turune sira. Niki maksude sih qoblan naum. Bahasanya tadi kan berdoalah kamu ketika kamu tidur. Masa tidur bisa berdoa? Maksudnya qoblan naumi sebelum kamu tidur. Lagi lilir. Doanya napa? Bismika kelawan asmo, kelawan keluhurane Tuhan. Robbi tu pangeran ingsun. Wadok tu nyelehaken sapa ingsun jambi ing lambunge ingsun. Bismika Robbi wadok tu jambi sing pertama. Nah, ning kita sedherek biasanya bismika Allahumma ahya wa amut. Iki yang wonten sebagian doa niki. Wa bismika lan kelawan keluhurane Allah, keluhurane Tuhan. Arfa'u ngangkat sapa ingsun hu ing jambi. Faghfir mongko ngampura sapa Tuhan li ing ingsun dambi ing dosa ingsun. Jadi sebelum tidur berdoa meminta ampunan kepada Allah. Bismika Rabbi wa tu jambi wa bismika arfa'uhu faghfir li dzambi. Allahumma tu Allah kini muga-muga ngreksa sapa Tuhan ing ingsun adzabaka ing siksa Tuhan yauma ing dalem dina tab'asu nyiksa sapa Tuhan ibadaka ing hamba-hambane Tuhan. Kemudian berdoa lagi, ya Allah jagalah kami, jagalah aku dari siksamu di mana di hari itu engkau membangkitkan hamba-hambamu. Allahumma tu Allah bismika kelawan keluhurane Tuhan ahya gesang sapa ingsun wa amutulan pejah mati sapa ingsun. Ya Allah dengan keluhuranmu saya hidup dan saya mati. Yang menghidupkanmu, yang menghidupkan saya adalah engkau, yang mematikan saya juga engkau. Allahumma bismika ahya wa amut. Wa a'udzu lan jaluk pembau reksa sapa ingsun bika kelawan Tuhan. Allahumma tu Allah min syarri kulli dzi syarri saking kealaane saben-saben kang duweni kealaan. Wa min syarri kulli dabatin lan saking kealaan saben-saben gegeremetan anta utawi panjenengan iku akhidhu ngalap binasiatiha kelawan bumbune gegeremetan. Inna Rabbi setune pangeran ingsun iku ala siratin ing atase dalan mustaqimin kang lurus. Jadi ku jaluk pembau reksa saking kepada Allah
minta pertolongan perlindungan kepada Allah dari berbagai macam bahaya. Wong turu kan beli weruh apa-apa, kadang ono kiriman santet, ya ono doa-doa sing dari orang lain yang jelek-jelek meminta kepada kita. Ya sebelum tidur di ada bengengkan doa perlindungan kepada Allah dari semua itu, kejelekan-kejelekan itu. Jadi ketika ternyata ada santet kiriman mental deh, hancur deh dengan doa seperti itu. A'udzubika Allahumma min syarri kulli dzi syarrin wa min syarri kulli dabbatin. Allahumma tu Allah, anta utawi panjenengan iku al awwalu, zat kang pertama, zat kang kawitan. Falaisa mangka ora ana qoblaka ing dalem sedurunge sira apa syai'un suwiji-wiji. Gusti Allah niku zat al-awwal, yang pertama. Tidak ada satupun makhluk di dunia ini yang mengawali, kecuali tidak ada sesuatu pun yang mengawali Allah. Karena Allah niku al-awwal, yang paling pertama. Jadi tidak ada siapapun yang mengawali Allah. Dunia ini pun terjadi yo setelah Allah, bukan setelah Allah. Allah sudah ada karena Allah Tuhan. Kapan mulai ada? Wallahu a'lam. Yang penting Allah niku al-awwal. Yang penting niku Allah niku yang pertama. Dan juga termasuk nanti Allah termasuk al-akhir, yang terakhir. Wa anta utawi Gusti Allah niku al-akhir, kang akhir ba'daka ing dalam sewise panjenengan Allah apa syai'un. Falaisa maka ora ana ba'daka ing dalam sawise panjenengan Allah apa syai'un suwiji-wiji. Gusti Allah niku al-akhir, abadan abada, tidak akan fana, karena Gusti Allah niku bako, kekal selamanya, tidak akan fana, tidak rusak kayak makhluk. Wa antalan utawi panjenengan niku az-zahir, kang nampak. Falaisa maqaranana fauquka ing dalem sadhuwure sira apa syai'un suwiji-wiji. Wa anta utawi panjenengan niku al-batin, falaisa maqaranana dunaka ing dalem seliyane sira apa syai'un suwiji-wiji. Niki doa mali sederenge tidur. Ikdi nyaurina sapa tuan ani saking ingsun adina ing utang. Berarti sederenge turu donga marang Gusti Allah endah utang-utange disauri. Kesaur ikdi ani adina. Wa aghnini lan sugiana sapa tuan ni ing ingsun minal fakri, saking fakir. Maksudnya hilangkanlah kefakiran pada diriku. Ikdi anni daina wa aghnini minal fakri. Nyuwun endah utange bisa kesaur lan nyuwun endah disugihakan marang Gusti Allah. Allahumma tu Allah anta utawi panjenengan dawang itu ane sing biasane kula kabeh bismika Allahumma ahya wa amut sing gampang. Anta utawi panjenengan iku kolakta nyiptaaken sapa panjenengan nafsi ing awak dheweke ingsun. Wa antalan utawi panjenengan iku tatawaffa mundut sapa panjenengan ha ing nafsi. Gusti Allah niku sing nyiptaaken kita sedaya, dan nanti Gusti Allah pun yang akan memafatkan atau mematikan kita semua. Laka marang panjenengan mamatuhu utawi matine nafas wa mahyahalan uripe nafas. Hidupnya dan matinya diri saya ini, diri kita ini niku milik Gusti Allah. Terserah Gusti Allah pengen kapan mati akene, pengen kapan engko bangkitaken malih, yo niku terserah Gusti. Tapi kita nyuwun in amataha, lamun mati aken sapa panjenengan Allah ha ing nafsi ing awak dhewe kula, bagfir mangka ngampura sapa tuan laha maring nafs. Wa in yaitahalan lamun nguripaken sapa tuan ha ing nafs, fahfadha mongko ngreksa sapa tuan ing nafs bima kelawan barang tahfadhu ngreksa sapa tuan bi kelawan mak ibadaka ing hamba-hambane tuan. Nah niki doane alus. Ya Allah, hidup dan matiku niku milik panjenengan. Lamunan engkau mematikan saya, maka ampunilah dosa-dosa saya. Tapi kalau engkau tetap menghidupkan saya dalam keadaan hidup, maka jagalah agar saya bisa
seperti hamba-hambamu yang soleh, jagalah dari berbuat dosa. Ini doane alus. Jadi mau ya wis ora apa-apa dimatikna ya Allah, tapi ampuni dosane kita kabeh sing sedurunge turu iki. Nggih. Tapi umpamane di uripna malih, ditangkepna bisa melak malih, yo dijaga, tolong dijaga nah hendak kaya hamba-hambamu yang soleh. Itu doane. Ini sedune ingsun. Iku as'alukan jaluk sapa ingsun ka ing Tuhan. Al-afwa ing pangampura wal afiyata lan kawilujengan. Al-afiyah. Napa Bu? Nggih. Kawilujengan, selamatlah. Ning sehat tok mboten slamet. Niku berarti kaya napa ya? Sehat tapi mboten selamat ya otomatis berarti sehatnya mboten digunakan untuk ibadah malahan untuk maksiat. Niki sing nyuwun kawilujengan keselamatan bidini ing dalam masalah agama dengan tidak menuruti rekadaya setan hawa nafsu wa dunia dan masalah dunia dengan tidak mendapatkan penyakit-penyakit yang memberatkan atau penyakit-penyakit al-alam asqam wal akhirat dan masalah akhirat yaitu dengan apa? Dengan tidak faz al-akbar. Ya makanya tidak mendapatkan siksa-siksa akhirat, minta keselamatan baik niku masalah agama, masalah dunia maupun masalah akhirat. Amin ya rabbal alamin. Niku doa sederenge tidur. Lanjut balik taksi doa. Allahumma du Allah aikirni muga-muga nangiaken sapa tuani ing ingsun bi ahab bisaati dalam luwih demen-demenine waktu ilaika marang Tuhan. Terus doa mali ya Allah, Allahumma aikirni bi ahab bisaati ilaika. Jadi aja nyuwun teng mriki sih dari Imam Ghazali dengan meminta ya Allah bangunkan saya di waktu yang engkau sukai. Sampun nyuwun marang Gusti Allah langsung jam ya Allah tangkina aku jam loro ya Allah tangkina aku jam 3 emange Gusti Allah niku jam beker. Kan nyuwune ya Allah ya Allah tangkaken aku di waktu di mana engkau sukai. Ya otomatis kepengennya ya Gusti Allah karena menyukai waktu sepertiga malam terakhir dia bisa bangun sepertiga malam terakhir. Allahumma aikidni fi ahabbi saati ilaika. Kemudian wastakmilni lan amri lakoaken sapa tuwani ing ingsun bi ahabbil a'mali ilaika. Ya Allah berilah saya kekuatan untuk bisa beramal dengan amal yang kau sukai. Karena nopo kalian semua bisa beramal niku senyatane hakikate nikmate saking Gusti Allah. Bapak Ibu saged hadir teng mriki, saged bareng-bareng berdiskusi pengaosan niku hakikate keranten nikmate Gusti Allah. Nih Gusti Allah nyabut nikmate. Contoh, dengan diberikan kesakitan, kesehatannya dicabut, bisa mboten hadir teng mriki? Mboten. Umpamane bisa apa namanya dicabut penglihatannya, bisa mboten ningali kitab maos Al-Qur'an, mboten saged. Jadi nyuwun nang Gusti Allah, ya Allah, berikanlah kami kekuatan agar bisa melakukan amal-amal sing panjenengan senengi. Otomatis ya amal wajib, amal sunnah. Bisa nih bitu koribani supaya marakaken sapa tuan ni ing ingsun ilaika marang tuan watu baidani lan ngaduhake sapa tuan ni ingsun ansakhotika saking bendune tuan bu dan kelawan aduh temenan. Biar nopo kita nyuwun endah ditangi kena di waktu kang disenengi Gusti Allah, diberi kekuatan biar bisa beramal yang disukai Gusti Allah. Bisa kudu disukai Gusti Allah karena supaya bisa mendekatkan diri kita ini kepada Allah dan bisa menjauhkan dari apa saja yang dibendu oleh Allah. Karena ini Gusti Allah bendu ya wis ora bisa memberikan rahmat ridhone sehebat apapun amale. Sehebat apapun ibadahnya, umpamanya di akhir hayat ternyata gawe Gusti Allah bendu,
gawe Gusti Allah murka, yo rahmatnya tidak turun. Kata sing awalnya niku ibadah tapi pas akhir suul khotimah gawe Gusti Allah benduk, naudzubillah mboten turun rahmat. Kebalikane sing waune maksiat tapi pas akhir hayat bisa gawe Gusti Allah seneng, bulane nyumune kan, ya Allah berikanlah saya kekuatan melakukan amal-amal yang kau sukai. Nah, sehingga Gusti Allah senang memberikan rahmatnya. Sehebat apapun maksiat, yang penting ada syahadat di dalam dirinya, ada la ilaha illallah di dalam dirinya, dan ternyata tobat di akhir hayatnya walaupun belum melakukan ibadah. Contohnya ada sahabat yang seperti itu, tadinya kufur, kafir, kemudian di akhir hayatnya karena nggak tahu masuk akhir hayat, di sebelum meninggalnya itu sudah taubat, tapi sebelum melakukan sholat satu kali pun belum melakukan sholat, tapi sudah ada keniatan melakukan sholat, tapi sudah meninggal sebelum melakukan sholat. Itu ditulis husnul khotimah, karena memang sudah tobat. Gusti Allah senang, Gusti Allah ridho memberikan rahmat kepadanya. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang diberi rahmat oleh Allah. Kemudian as'aluka nyuwun sapa ingsun patuktini mangko maringi sapa tuan ing ingsun. Astaghfiruka lan jaluk ampura sapa ingsun ka ing tuan, fataghfiruli mongko ngampura sapa tuan li ing ingsun marang ingsun. Wa ad'uka lan jaluk donga sapa ingsun ka ing tuan, fatastajibu mongko nyumbadani sapa tuan li ing ingsun. Nah, masih doa mali nyuwun apa? Ya Allah saya minta maka berikanlah. Ya Allah saya mohon ampunan maka ampunilah. Ya Allah saya mohon saya berdoa kepada Engkau maka ijabahkan doa saya ini. Nah, ini terakhir dari doa sebelum tidur, berarti lumayan. Sumakro, setelah membaca doa kemudian disuruh sumakro nuli maca asopo siro ayat al-kursi ing ayat kursi. Setelah membaca doa tadi disambung malih dengan membaca ayat kursi. Wa amanar rasulu lan membaca ayat amanar rasulu sing al-baqarah terakhir. Wa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal ila akhir surat kamaring akhirnya surat al-baqarah sing biasa bertahlil. Membaca ayat kursi kali amanar rasul. Tidak hanya itu, setelah itu selesai wal ikhlaso lan maca surat al-ikhlas. Kemudian wal muawwidhataini lan maos surat muawwidhatain, yaitu surat al-falaq kali surat an-nas. Qul a'udzu birabbil falaq kali qul a'udzu birabbin nas. Tidak hanya itu, tambah mali wa tabarakal mulk lan surat al-mulk, tabarakal mulk ya. Surat al-mulk niku. Nah niku berarti gak diwaos awit doa sing miki lumayan dawa, kemudian ayat kursi, amanar rasul, kemudian al-ikhlas, muawwidhatain, kemudian al-mulk. Turunnya kapan ya? Subuh. Turunnya subuh. Iya, enggak turun sih ya. Enggak, niki doa-doa sebelum tidur. Wal termasuk tidur siang. Tapi sing utamanya tidur malam, ya intinya tidur sedang itu. Makanya walaupun tidurnya sejam tapi berarti mikirnya pirang jam. Wal yakhudka lan becik ngalap ka ing sira apa annaumu mati, apa annaumu turu, wa anta utawi sira iku ala dzikrillah taala ing atase dikiran marang Gusti Allah taala. Bisane sih mikir doa-doa kemudian membaca itu, bahkan nanti setelah baca ayat-ayat tadi disuruh untuk zikir terus sebelum kamu merem, harus zikir terus. Fal yakhudka annaumu anta ala dzikrillah taala. Biar nanti ketika tidur kamu dihitung sebagai orang yang dikiran. Jadi walaupun kalian tidur, tapi sebelum tidur tadi dikiran, ada yang istighfar, ada yang sholawat, terserah. Astagfirullahaladzim, astagfirullah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai tidur, nanti tidur kamu sampai bangun lagi dihitung sedang berzikir, dihitung ibadah, dihitung berzikir. Jadi tidak sia-sia. Mulane naumul alim atau abdulu min ibadatil
jahil. Ini kan wonten naumul alim afdalu min ibadatil jahil. Ibadah wong bodoh kan sehebat apapun ibadah karena mboten ngertos ilmune ya ora diterima amal ibadah karena salah kabeh. Sedangkan tidur wong alim karena weruh ilmune umpamane, weruh alasan-alasane dengan tadi ya bermacam-macam alasan, ya niku luwih utama. Tapi tetap ibadatul alim afdalu min naumil alim. Ibadah wong alim ya luwih afdol, luwih utama daripada turune wong alim. Genggen dikiran terus wala toharoti lan dalam keadaan sesuci. Kenapa sih bisane kudu endah dikiran terus kalau terus endah sesuci? Nah karena urija bakal diangkataken biruhiha. Salah. Urija bakal diunggahaken biruhihi kelawan ruhe siman ilal arsy marang ars. Ketika kalian tidur dengan membaca tadi, membaca doa, kemudian membaca ayat kursi, membaca amanah rasul, surat al-ikhlas, muawwidzatain kali surat al-mulk, maka urija biruhihi. Ketika kalian tidur, ruhe badhe diangkat maring ars, geken jalan-jalan teng ars, tamasya teng ars. Wa kutiba lan ditulis musollian hale wong kang salat ila ayyastaiqidzo tumeka maring yen tah tangi sapa siman sampai tangine engko bakal ditulis wong lagi salat, turuwe bae dianggap wong lagi salat. Kalau bapak-bapak ibu sedaya nglakuaken sebelum tidur dengan aktivitas seperti tadi, membaca doa dan sebagainya, akan diangkat. Jadi wajar wong-wong sing alim, wong sing hebat bisa mukasyafah, bisa terbuka, bisa weruh ing sejeroning winara. Weruh ing sejeroning winara niku salah setunggalnya yang ngamalaken kados niku. Jadi ruhe bisa maring ares, kemudian dianggap turune seperti orang yang sedang sholat. Musollian ila ayyastaiqidzo. Yo pahala kabeh turuwe. Fa idzastaiqatta maka lamun tangi sapa sira farji mongko balikana sapa sira ilama maring barang arraf tukang wis ngumpahi weruh sapa ingsun ka ing sira awalan ing dalem kang awal. Nah niki faidastaiqata, jika kamu bangun dari tidur maka kerjakanlah seperti apa yang saya sudah bahas sebelumnya. Dopo mengambil air wudu dengan baca-bacaan doa dan sebagainya. Ini nasihat Imam Ghazali sederenge napa dalam keadaan napa dalam aktivitas tidur. Faidastaiqata farji ila ma araftuka awal. Wadawim lan langgengana sapa sira ala hadza tartibi ing atase ikilah tertib. Maka istiqomahkanlah kalian aktivitas tadi yang sebelum tidur. Baqiyata umrika ing sisane umure sira. Wis ora apa-apa sedereng-sederenge dereng lakuaken aktivitas niku, tapi mulai saniki yo bareng-bareng lakuaken aktivitas niku dengan membaca doa yang tadi, kemudian aktivitas yang seterusnya. Fa in syaqat maka lamun ngrasa abot, niki lho kok dewe nemen, kok suwe nemen kok turu kapan. Fa in syaqat maka lamun abot alaika ing atase sira apa almudawamatu nglanggengaken fasbir mangka sobara sapa sira sobrol maridi kaya sabare wong kang sakit alami roroti dawai ing atase paite obat ing tidhoron karena ngenteni lisifai marang marang waras. Maka sabarlah seperti sabarnya orang yang sedang sakit dan diminumi obat yang pahit. Aduh pahit, sampai nutup bisa sing pahit ilat sing ditutup sumur. Ojo mampu. Jamu pahit ya buat jamu mboten mampu tapi sing ditutup irung ya niku. Enggak ada jamutan.
Ya ini nih sabar, kayak niku kayak mengharapkan enda bisa waras, enda sebab bisa waras minum obat, minum jamu wis dipaksa di. Begitu juga kalian enda bisa oleh rahmatnya Gusti Allah, wis dipaksa walaupun abot didawamaken ngangge nglakoni kados niki. Setitik-setitik didawamaken, dilanggengaken, istiqomahkan. Wa tafakkar lan mikirono sapa sira fi qasri umrika ing dalem idike umure sira wa in ista lan lamun urip sapa sira masalan umpamane mi atasanatin ing 100 tahun bahia utawi mi atasana iku qalilatun kidik bil idofati kelawan dinisbataken ila maqamika marang tinggale sira fidaril akhirati ing dalem darul akhirah wa hiya utawi maqamika fidaril akhirah iku abadal abadi selama-lamanya. Kemudian ditafakuri, diangen-angen, pikirkan dalam pikiran kalian bahwa umurmu itu qasir, umurmu itu pendek. Walaupun contoh kalian hidup selama 100 tahun lah. Umpamane ning ora ya rata-rata wong 60 tahun umpamane umat Nabi Muhammad rata-rata 60 tahun walaupun wonten sing luwih. Wa in ista'at niki umpamane 100 tahun ya mongko niku setitik bil idofati ila maqamika jika dibandingkan dengan nanti kamu hidup di akhirat. Jadi wong pengen waras bae urip nang dunia sampai di bagja-bagja minum obat pahit. Niki sing pengen enda oleh kebagjaan nang akhirat ya dipaksa, disobaraken melakukan ibadah biar mendapatkan kebahagiaan, kebagjaan nanti di akhirat. Wa ta'ammal lan ngangen-ngangenna sapa sira annaka setuhune sira iku kaifa kaya apa tatahammal nanggung sapa sira al masyaqqata ing masyaqqat wadhilalan kekangelan pitolak dunya ing dalem luruh dunya syahrun ing dalem sewulan au sanatan ing dalem setahun roja'a karena ngarepaken antas tariha ing yen ta istirahat sapa sira biha kelawan dunya istrina ing 20 apane sanatan taune masalan umpamane pakai pamakahale kaya apa la tatahamal ora nanggung sapa sira dalika ing mengkonon-mengkonon mazkur ayama qola ila ing pira-pira dina kang qola ila kang setitik roja al istirahati karena ngarepaken istirahat abadal abadi ing dalem saklawas. Kemudian di angen-angen dipikirkan olehmu dibandingkan kamu berusaha banting tulang untuk mencari dunia, banting tulang siang malam mencari dunia hanya untuk endah ungklang-ungklang pas masa tuane, endah duduk di kursi santai ketika masa pensiunannya kan seperti itu. Mencari dunia, jare Imam Ghazali, di ibarat nakon goleti dunia awit enom sampai umur wis ibaratnya umur 40 lah, dari umur 40 sampai umur sewidak contohnya 20 tahun itu nggak istirahat karena sudah mendapatkan harta niku nih harta dunia nih niku banting tulang ente bisa istirahat di masa tua loh niki sing badhe istirahat selamanya nanti di akhirat kok nggak mau berusaha, tidak mau banting tulang masyakot kangelan walaupun ya dibandingkan dengan kangelannya kerja kan mikir dengan doa seperti itu paling pira umpamanya sejam tarong jam dengan tuh buat nyampe lanja dan ini kok dimotivasi dari Imam Ghazali biar tidak merasa berat biar tetap mendawam kamu istiqomahkan doa-doa seperti itu. Wis di barang aku kerja banting tulang cuman gue nanggung enda bisa istirahat masa tua niki nggih nanggung enda istirahat kekal abadi nanti di akhirat kok malah boten purun berusaha itu jare Imam Al-Ghazali. Wala tutawil lan ojo ndawakaken sapa sira amalaka ing kepengenane sira cita-citane sira fayatkul mongko dadi abot aleka ing atase sira apa amaluka amale sira wa qad qaruba lan temen-temen wis parek apa al mautu mati. Nah, niki malih
pesane Imam Al-Ghazali, janganlah panjang angan-angan, kepengenan, bahwa wis oleh pit, pengen motor, akhirnya berusaha bekerja keras endo oleh duit, sedangkan matimu tambah parek, masa matimu tambah dekat. Wis oleh pit pengen motor, wis oleh motor pengen mobil, akhirnya kerja lebih keras maneh, wis oleh mobil pengen truk. Soalnya truk pengen sepur, soalnya sepur pengen kapal mabur, kan mati kapal maburnya sih nggo siapa? Ya niku aja panjang angan-angan, panjang kepengenan lah, ada dawa-dawa kepengenannya. Karena engkau bisa berakibat kepada kalian mencari dunia semangat, akhirnya meninggalkan ibadah, mencari dunia banding tulang semangat, akhirnya meninggalkan ibadah. Padahal waktu matimu karena tadi sudah akan lebih dekat ya, karena miki umurnya wis ngurangi, tinggal tahun dong umurnya ngurang, otomatis masa matinya lebih dekat. Dan itu jadi Imam Al-Ghazali dilarang untuk berpanjang angan-angan yang nanti menyebabkan malahan meninggalkan ibadah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa kul fi nafsika ini atahammal al-masyaqqat al-yaum wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa dhukrina wa maulana Muhammad. Subhana rabbiyal aliyyil a'la al-wahhab, subhana rabbiyal aliyyil a'la al-wahhab, subhana rabbiyal aliyyil a'la al-wahhab. Allahumma shfi mardana wa marada Buya Jibaduddin wa marada Haji Abdul Salam wa marada Bunila wa marada Bunana wa marada Haji Ustaz Zamra. Bainaka syafi la shifa illa shifa'u wa la yughadiru ba'dahu saqama. Allahumma inni as'aluka bismika ya mu'min ya mu'min ya azizu khalisna minal wabai ya Allah alaman ya jabbaru ya ghaffaru ya sataru khalisna minal wabai ya Allah alaman ya azizu la yudham la yaqum ya qayyum la yanam khalisna minal wabai ya Allah alaman ya dzan ni'mati sabi wa ya dzal karamati dhahirah ya dzal hujjah al qasibah khalisna minal wabai ya Allah alaman ya daiman la yazul wa ya aliman la yansa ya baqiyan la yanfada khalisna minal wabai ya Allah alaman ya hayyu la yamut ya qasamadu la yutam ya wani la yaftakir khalisna minal wabai ya Allah alaman ya arhama min kulli rahim ya alama min kulli alim ya kama min kulli hakim ya akrama min kulli karim ya adama min kulli adim ya aqdama min kulli qadim khalisna minal wabai ya Allah al-aman ya man huwa fi sultani qawi ya man huwa fi dhati qawi ya man huwa fi zilati ya man huwa fi lutfi syarif ya man huwa fi mulki ghani khalisna minal wabai ya Allah al-aman ya man ilayhi yaghrubul asun ya man alayhi yatawakkal mutawakkilun ya man ilayhi yalja'ul lajin ya man ilayhi yarja'ul muznibun khalisna minal wabai ya Allah al-aman ya Allah as'aluka bi-asma'ika ya alim ya daim ya hakim ya sabur ya wadud ya afu ya ghafur ya syakur ya quddus ya ghayyur ya qayyum khalisna minal wabai ya Allah al-aman ya sami'u ya badu ya rafi'u ya wasi ya hafizu ya muqitu ya mujibu khalisna minal wabai ya Allah al-aman ya khaliqan nuri ya nuran nuri qabla kulli nuri ya nura ba'da kulli nur ya nura fawqa kulli nur ya nura kulli nur khalisna minal wabai ya Allah al-aman birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam barakatul Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.